urung ditutup kenek-kenekan ya dia. Di eh sangat dikit tapi. Ya iki iki kok sopo sih? Maaf. Maaf. Wow. Iki jenenge keripik gadung, di iki di. Jenenge keripik gadung di. Wala iki ya dan jaya ra di keprek nomor nerek jadi kok ini cok ya cintain jangan nih itu isi are wiki lo are nih wiki apa kan buyu apa ini lho masih kuning-kuning gila nih ya. Kalau orang tahu di petik bila ya kaku. Kaku di. Ya. Satu menit 15 menit. Hah? Kacang panjang Brambang Gila Plung Plung Aduk aduk hijau seger Sila, yang tiaten datar, mau apa enggak? Mau, berarti gak tak kasih lombok. Mau ya? Oke. Wes mateng iki, seger. Apa nih? Datar limo ayo suake kandel limo ini sing gede-gede ya limo satu dua tiga oh ini sing gede dan
wis ngene tok. Eh, Nia Di iki lho, yang tin dadar. Wis kate mateng. Melodi. Nia. Ayo tak gendong. Di. Kok jak ndek ndi yo? Ndek kotak. Sik entani panas diluk. Wala. Kare ayam wingi, karene wingi. Tapi yo enak sih An. Wis mari tak panasi. Sik. Gak coyo. Ish. Apa ya? Datar. Siapa? Bismillah. Lah. Kene jandrene, jandrene. Tene di iki lho wis kate mateng di. Lho. Ya. Yu. Dengar-dengar kalo. Apa-apa? Yang 3-0, datare yang 3-0, datare yang 3-0, datare yang 3-0. Iya, datare yang 3-0, 0-0. Oh, datare 0, wes, 0 tenan lho. Oh, 0, oh. Wes koyok Yangti wes. Kayak yang tiwis, dadare rupane wis. Wis gak tadi dadar kandel iki mah karep atene kuandel ngono lho. Lho kosong. Wis, gua sama arek loro bengor-bengor kayak pasar krempih. Iya. Kayak pasar kremping ah, lek bengar-bengar. Lek. Lek bengar-bengar kayak pasar kremping ah, Di. Lek. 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 Mau yuk. Apa? Ya apa sih rasanya lek mantap ya apa? Aduh ya, wis gosong, wis kematangan. Iya, gosong. Wis ya. Wis iki, wis. Lawo ngene tok, Lon. Ya, iki wis enak di iki di mantul di iki di. Ngopi, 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 ngopi masih, ngopi masih, ngopi masih. Mau adik? Enak aja. Kepahitan. Melonia lu harap lihat Melonia. Mau adi? Melonia, Melonia. Melonia. Nah, ini, Mam. Mau Melodi? Melodi sing maem. Mantul.
Iki, Adik.